Ayo Waranggono artis semua. Ayo jak seniman. Karena 7 serangkai ini tinggal 6 yang Gunung Sari. Yun didampingi semua Ibu Waranggono dan bintang tamu. Ada Umi Sulfi, ada Umi Dinda. Oh dorong Umi Din. Oh. Amin ngono. Ayo. Pramugari, ayo minta tolong diatur Sutran. Abah Ani di bawah. Ayo Waranggono. Norok Gunung Sari. Asmati maye si Dina panas. Waranggono. Marin. Pendampingnya jong. Wis marin beda TV lalu. Permintaan Jai Imam Rini. Eman sayang, lupa sayang. Lama Mama Eva. Ayo Imam Rini kena beri anu. Yang nembiki. Saking nang bara kapi, tuan rumah nang bara. Ngalak ning inaw nga karo. Iya. Dah. Area Banur kelauan bah. Mon setero mulai belambele. Saking tiga tak ndak ngerti nak kena kedawung pret. Aduh man surbeja nama lemah le terus serbaga dok lauk kejaba malang sayang ya mak sayang melon pokok pada ngena-ngena malolua ketika seorang lerni goreng lagi pangeran ketua kelebun kedawung serke seranale serke seran maobi manis sayang serke seran obi manis yang lajengan daunan nangka aku lu di aduh sayang ker pikiran Bunda Erni ate bule mak sambi nangis ya jang bajangan mak sangkui tiga mon ate nisen apa tampena alih sayang kelampina bacepotina kelampina bacepotina kancing jala maidana kacik telak maedadenale Cina ngajak maila Bocah Cina kang senento ngajak maila Bode ganing di boleh anak Aduh kang senento orang segedang kagunung ngalak nyaruan kopek bila maika bede ate bingung lemak tak karuan Bunda Erni napa bule kata
kali dewe kebenderan cedak cahayu bayi tak cedai tak takoni eman-eman ora ono sing kancane Sapa kowe ingat-ingat injak-injak kabeh wong arep apa wani-wani jala-jala bisa-bisa baktine wong arep apa tak cedai ayo tak ingui apa kuwe wis ana sing duwe tak takoni ayo tak ingui sejatine aku tresno kuwe aning kene wae sangking tresnane aku tresno jalukmu apa ayo padha bareng kandha wong tuwa mancing pinggir kali dewe kebenderan cedak cahayu umai tak cedai tak takoni eman-eman ora ono sing rewangi Sapa kowe ingat-ingat injak-injak karepe wong arep apa wani-wani sejatine aku tresno kuwe mbok ning kene wae sangking tresnane jalukmu apa ayo padha bareng kandha wong tuwa padha macul garap Jawa tining subur ayo padha kumpul ana omah timbang nganggur pakarangan Tegalan uga ning sawah ayo babarengan ayo pangan ura-ura Suka dipuput
Sebanun penampilan 6 serangkai tuan rumah diantaranya Kang Imam Lini, Mas Kloyong, Kang Seniman Riko, Winarko Sofia, tidak ketinggalan Cak Arifin Sayur, Slobesuki, Cak Kartono Ani Barat, Mas Pepi sebagai pendamping Barat pindah tempat Karanganom Minggu Legi. Di bulan Sempar kumpul di rumahnya Abah Sugianto Lutfia Nanggap Dayuk beserta kawan-kawan yang sudah tampil di pagelaran.